papan panggonane rumoso tetya kena sun kegraya opo iki labuh tresnamu kagung semana putri ingkang satu pantas sinuhtar sono katur pandiri pun Bapak Kinarto sekalian utai sak keluargani pun sedoyo ingkang kagungan hajat ingkang tansah kula hormati dumateng pandiri ini pun Bapak Kades sak perangkatipun sedoyo ingkang kula hormati
dumateng para bapak-bapak, para ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah kula hormati. Lan boten kasopen dumateng mas penganten sekalian ingkang tansah kula hormati. Lan dumateng menipun Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Keamanan sedaya ugi tansah ingkang kula hormati. Sadèrèngipun kula matur menapa ingkang badhe kula teraken mangkis monggo. Langkung rumiyin ngunjaken pujo pujilan syukur wonten kesadaran Gusti ingkang Maha Kuwaos. Wonten ing kesempatan menika panjenenganipun paring kenikmatan lan slametan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan sedaya saged angrawuhi ndangipun Bapak Kinarto sekalian kandika wontenan. Sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa menapa. Dun para rawuh ingkang kula hormati, kula inggih menika wakilipun Bapak Kinarto sekalian. Aturaken agungipun panuwun dene panjenengan sedaya sampun kersa angrawuhi ndangipun. Bilih Bapak Kinarto sekalian. Dinten menika kagungan hajat inggih menika amiwoho putranipun ingkang paring asma Mas Muhammad Deni Romansah. Menika kapala ramakaken pikantuk Mbak Marinda Dewi Aryani putrinipun Bapak Sudarmadi Ibu Sumyati menika saking tlatah Melorah Rejoso. Ya mugi-mugi paguyuban langen beca ing dalu menika sageta lumampah kanthi tertib aman tentrem slamet lujeng boten-boten alangan setunggal menapa-menapa. Nuwun para rawuh sedaya ingkang kula hormati, kula mboten kasopen kula inggih menika sesulipun Bapak Kinarto sekalian nyuwun lumantaring makang sami mbok bilih anggenipun paring pasugatan palenggahan utawi arupi menapa kemawon wonten ingkang kerang meranani dhateng penggalih panjenengan sedaya. Kula inggih menika wakilipun nyuwun agunging samudra pangsami ingkang sak kathah-kathahipun. Kula kinten cekap semanten anggen kula matur kula bilangkan kula matur ten ngatur sampur samangke wonten kerang pas kerang meranani dhateng penggalih panjenengan sedaya. Kula inggih menika manungsa limprate para pramugari mboten luput saking kalepatan nyuwun agunging samudra pangsami ingkang sak kathah-kathahipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang saya turaru ralas abjor lintang kumadap tawek nyocir awong para sesat sinuci yutnya jangkawuri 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 Oh, Sroning
para rawuh sedaya ingkang dipunhormaten. Sampun pendhem menika kula aturaken dumateng panjenenganipun Mas Penganten. Semoga Mas Penganten kula aturi jengkar saking sasana lenggah. Kula aturi nuju wonten ing sasana langen beksa. Semoga. Baru
warna ya warna kami witi sindian kirame prato iyo ora butuh mrono mrene lek pasena ya butuh kule ning kene yo nyambut gawe apa karo tepuke dan sampur sajengipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Winarto ingkang kagungan hajat
menika nyuwun dipun dampingi keluarganipun kalian ingkang nyengkuyung Ibu Waranggono. Menika sampun tunggal Bapak Yinarto kanthi Waranggono Ibu Yuyun. Sampur kali panjenengan Bapak Tarji. Menika kang masipun nggih. Menika Waranggonipun Ibu Nyami. Sampur tiga Bapak Supadi RT Ibu Darse. Sampur sekawan panjenengan Bapak Gito. Menika Ibu Sumini. Dumateng Bapak ingkang kula sebat naminipun, kula aturi jengkar saking sasana lenggah. Kula aturi nuju wonten ing sasana langen beksa. Semoga wedal sasana kula sumanggakaken. Yen aku bojang gunung. Sumilire angin tansah
tresno apa pancen sliramu saiki wis ora krasa liwat tendang kangen aku mung titip sayang tresna umring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pikul bayam kabeh yen wis kumpul katon ayam kabeh. Oh alah maneman iya iyo disik terakhir menteni yang kok kami becet tetap tak disani meyo yang dilaitik murup mati sak solah tingkali aku wis ngerti iya ngono ya ngono bisong gampang arah bisong keng janggut kadung seneng aku wis manut apa yang ono pancen yang ono dipacul kena dorane yen ora mbok susul mergo angel dalane iya iyo iya iyo omah genteng ono jorone nyambut gawe abot lan enteng oleh pas karo bojone pancenyata sama kidul remajekno maju mundur kepiak sampur jaga bentur mangayo podaya ana ing tanah jowo kepiye becike dik yen dirasake seni ati luwung tetembangan ambarung gambaran apa nemang mongko
sepi. Oh.